waktu onten sahabat sowan datang Kanjeng Nabi. Sahabat niku mboten ana sing kenal, iki wong endi ngono, bentuk raine ya ora umum. Klambine ora umum, cukurane mungkin ya petal-petal ora umum. Niku teng arep masjid, sampe tak niku sapa, Mbok? Wong model ngono wong kok ndi, Mbok ora ono sing ngro. Nek wong ngono ora ono. Akhire wong niku begitu weruh Kanjeng Nabi, langsung mat. Mat. Wong sahabat liyane kan jengkel. Lagi uang cerah cerah itu malam ini mati piye? Butuh apa? Padahal sahabat itu ya Habib Allah, ya Rasulullah, ya Syafi Allah. Lagi orang mati. Kira-kira nangki ini misalnya kulo diundangin dan terus tono fake, sampai mesti orang nesu. Bukan kaget itu sopo. Pak Dene apa orang tak kira-kira. Kira-kira terus kulo tuh laki ngene terus tong beri gue neng fake. Muafik mesti sampean ya juga ki sapa. Lah zaman niku ngenten wong niku ora jelas iku sapa ngerti-ngerti ngundang Nabi muat. Mat. Sahabat liyane mangkel sapa tapuk lambene. Ternyata Kanjeng Nabi aja jarno-jarno kon rene kon rene. Akhire kan mlebu. Begitu teng ajenge Kanjeng Nabi langsung kono, mat. Apa aku kudu nguyuh ya? Ya nguyuh. Kengen nguyuh niku mboten mados toilet tapi langsung nguyuh teng ngarepe Kanjeng Nabi teng jero Mas. Menjadi sahabat Umar itu kok tuwarik pedang aja dikethok kulune. Umar aja. Ngene-ngene iki ya santriku iki sahabatku ning kon desa adoh ana. Ning desane kono pancen nguyuhe sak gonggon wong iki. Ana bantrek ya diuyuhi, ana wit pelem kalenan ya diuyuhi. Ngene-ngene iki ya santriku tapi iki santri gondang legi. Kira gudang legi, kira-kira ngun, gudang manis, gudang manis witan mana kan? Lah, wong koyok ngeten niki teng Al-Qur'an dipun sebat wajah amin aqsal Madinah. Jadi aqsal Madinah petite kutho. Ari ulano, Masjidil Aqsa karo Masjidil Haram. Niki panggonan niki ado. Lho kok sewengi niku? Zaman semonten nggih wong Arab niku mboten model saipi angin nggih. Dadi yo angel dipahami. Wah akhire apa meneh terus tambah munggah lah langit. Wah tambah wis angel wong ora ono Gatotkaca teng mriku. Lah teng mriki ngoten iki rada nyantol-nyantol sithik wong ono Gatotkaca. Wah tambah geger iki akhire ono sing ngarani Rasulullah. Apa kesurupan ono sing ngarani kesambet ono macam-macam lah. Wong jenenge wong ora masuk akal. Wis ngene-ngene dalam situasi koyo ngoten niku. Sing paling seneng niku Abu Jahal. Abu Jahal iki tasyakuran memperingati gilanya Rasul. Wah, Nabi Muhammad itu sedan itu lho, syakuran, tasyakuran, syukuran, syukuran. Abu Jahal ini moro ning ngene Kanjeng Nabi. Ya Muhammad, mana Abu? Ono apa dungaren sampeyan esuk-esuk rene? Lho enggak. Aku entuk kabar jare awakmu bar munggah langit iku tenan ta. Lho, iya man. Nabi tenan kuwi. Top kuwi berarti hebat. Tapi sahabatku ora ono sing ngandel lho man. Enggak usah dipikir wong sahabatmu iku cakup lu goblok wis gak ono sing ngandel. Pantes ae nek sahabatmu enggak bisa mencerna Isra Mi'raj wong. Sahabatmu kelas budak wong kelas Bilal lho kon paham ora paham. Cah bodoh-bodoh wis ora sambok pikir. Kanjeng Nabi diem-diem ngoten niku kali Abu Jahal. Dikandani sahabat itu bodoh. Iki jenenge kalimat hakim urid bil batil itu ya niki. Kalimatnya bener ning kuarepe panjenengan cangkeme Abu Jahal lho. Wis tenang ya tenang. Ngene-ngene Mat. Timbangane kancamu iki ra ono sing ngandel. Piye nek dongengan Isra Mi'rajmu diceritakno ning kancaku? Nek kancaku iki jeneng wong-wong hebat, koleha-koleha saya ini kelas intelektualnya cendekiawan. Jadi nek cerita Isra Mi'raj mung mbok critakno ning nggonku mesti do ngandel wong kancaku wong hebat kabeh. Ngene ae sesuk nang omahku tak undange kanca-kancaku iki. Tak belehno unta, tak masakno sing enak. Lah engko rene kabeh kancaku tak undange timbangane kowe pidhato ning sahabatmu gak ono sing ngandel pidhato wae nang nggonku nang ngone kanca-kancaku. Tak undange wis beres lah tak panitianane. Akhirnya wong kabeh diundang kali Abu Jahal. Halumi, halumi, halumi. Terus Kanjeng Nabi dirawuhne kongkon pidhato jelasno Isra Mi'raj. Wong dijelasno nek wong Islam ora ngandel apa meneh ning wong ka. Nah, tapi gayane Abu Jahal arep menjebak jebakan Batman nih.
masa khidmat 2022-2024 kinabinya. Bismillahirrahmanirrahim. Pimpinan cabang Republik. Kurang prayuki menali kulo panjang kali lebar sama dengan luas, yeah. Jadi mangke babakan Isra Mi'raj, babakan EU mangke bagi di pon terasa kekus muat, yeah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Kita kata kelompok, terima kasih kepada kelompok. Warahmatullahi wabarakatuh. Sebagai penyanyipun Morayai Mali Sabon dari Sabda Tengkut Matrapan Matur Kumpang Adi Coro Salah Singipun Menini Mau Ingrodo Hasana Sohor Doa Dengan Dalu Buniko Bagi Keaturakan Bagi Kampunipun Romo Biayi Haji Ahmad Mohid Sebagai penyanyipun Romo Biayi Ahmad Mohid Pekdal Sohor Kaminan Kito Dari Agung Sohor. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Ora iki mixing rada sensitif rene. Ora alim para ulama, para kiai, para sepuh bin sepuh, para hadirin wal hadirat gundang manis wetan. Iki cara Malang ni gundang legi. Kalau beri gondang manis, wetan, sing kulon ni ten, sing lor betul ni ten. Dalam? Jembatan wau. Yeah, ni alhamdulillah. Jam rolas, langkung.
lebih 20 menit ya. Kula dugi mriki saperlu nderek sareng-sareng memperingati Isra Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Isra Mi'raj niku dipun dawuhaken Subhanalladzi asra bi abdihi lailam minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa alladzi barokna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul bazir bi abdihi lailan. Niku sampeyan aja lali. Dadi Isra Mi'raj niku lailan bengi. Ya yamine ngeten iki. Dadi mula peringatan Isra Mi'raj niku yamine niki. Jadi ini peringatan Isra Mi'raj sing asli yamine niki. Jadi mulakno aja komplain. Lagi peringatan Isra Mi'raj itu bengi. Yamin ini kising bener. Malah isik kurang rodok esok meneh. Sing pas niku jam siji saja nih. Lalu ngepas nih. Lo peringatan itu kan memperingati sesuatu yang pernah terjadi dan diperingati di hari dan waktu yang sama, tapi di tempat yang berbeda. Tapi kan ini yamene ini kurang esok isen, kurang sak jam. Jadi Kanjeng Nabi ini ku dalu mboten awan. Mula kejadian Isra Mi'raj niku panjene wong bengi. Ya sepi. Sepi. Gak ono kancane. Mila jelasno Isra Mi'raj niku mboten gampang. Kudu kiai sing pinter tenan. Lho nggih. Soale Isra Mi'raj niku pelajaran paling angel teng Islam niku ya Isra Mi'raj niku, aja sembrono sampean. Kiai diundang peringatan Maulid Nabi ngono gampang. Lah memperingati lahirnya Nabi bayine onten. Sing nulung bayine nggih onten. Seksine kata nek Nabi niku lahir, terus jenengane menungso niku mesti tau lah lahir. Peringatan nuzulul Quran ini gampang lah jelasnya, wong Quran ini kuyo ono betuduk ono gede. Seksi ini gonten. Peringatan Hijriah ini gue tambah gampang, wong ceritanya Nabi Hijro, kancane ono. Kancane ini gue enten. Seksi ini onten. Dugi Madinah disambut, ini gue enten panggonane. Nopo male peringatan Maulid apa peringatan pitulasan tambah gampang niku. Jelasno nek wong teke ana. Bung Karno niku ana tek proklamasine won. Lho tapi nek peringatan Isra Mi'raj niku aja meneh kok kula. Wong sahabat sing ngalami niku ana sing ora percaya. Lho. Pada saat Isra Mi'raj niku di aturke kalian Kanjeng Nabi, niku sing percaya meh loro tok. Jenenge sahabat Ali kali sahabat Abu, liyane mboten percaya. Nggih mek loro niku tok. Sing liyane niku mboten nesu gara-gara meng sejaminane nameng bahwa Kanjeng Nabi mboten tahu go. Goro mek niku tok. Nek mbot Kanjeng Nabi niku gora-gora ngono ya. Wis minggat sahabat niku men. Sebab peristiwa niki bener-bener murni urusane Allah kali Kanjeng Nabi, tidak melibatkan siapapun. Atas waktu dipun ceritakan numpak buruk ngono. Sampai saat ini niku ya mboten enten sing ngero terminale buruk iki ning ndi ya kan sing. Lah sing cetak kok sapa? Wong seksine ora enek.
Berarti kancane malaikat Jibril. Sopo sing iso takok malaikat Jibril? Wong ora ono sing tau petruk. Sing tau petruk jarane Lia Eden mbiyen. Sing akhirnya ditangkap polisi. Akhirnya polisi Indonesia terkenal gara-gara iso nangkep malaikat Jibril. Dadi mulane nek sampean ono peringatan Isra Mikraj ini, sampean nek ngundang kiai aja sembarangan. Kudu ngundang kiai sing pinter tenan. Nek kiai tanggung ngono bubar. Baten-baten iki guyon. Lha karena muskil, Isra Mikraj itu angel dipahami. Wong minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Sampe ngerti sok ning di Masjidil Aqsa. Ning Palestina napa kok diarani Masjidil Aqsa? Aqsa niku napa artine? Aqsa niku artine adoh sing ra umum adohi. Cara wong Jawa Aqsa niku maknane Jabal Kat. Nek adoh ngoten niku bait, bahasa Arab niku bait niku adoh. Tapi nek adoh sing ora cetho niku Aqsa. Jabalikat. Lha mulane teng Al-Qur'an niku wonten dokumentasi Aqsa niku wonten. Waktu wonten sahabat sowan datang Kanjeng Nabi. Sahabat niku mboten ana sing kenal iki wong endi ngono bentuk raine ora umum. Klambine ora umum, cukurane mungkin ya petal-petal ora umum lho. Niku teng arep masjid, sampe tak niku sapa, Mbok? Wong model ngono ku wong kondi, Mbok ora ono sing ra. Nek wong ngono ora ono. Wah, akhire wong niku begitu weruh Kanjeng Nabi langsung mat. Mat. Wong sahabat liyane kan jengkel. Lagi uang cerah-cerah doi malam ini mati piye? Utu apa? Padahal sahabat itu ya Habib Allah, ya Rasulullah, ya Syafi Allah. Lagi orang mat. Kira-kira nangki ini misalnya kulo diundang ini terus tono fit, sampai mesti orang nesu. Bukan kaget itu sopo. Pak Dene apa orang tak kira-kira. Kira-kira terus kulo tuh lagi ngene terus tong beri gue neng. Fit, muafik mesti sampean ya juga gini sopo. Nah zaman ini ngenten uang ini udah jelas ini sopo ngerti-ngerti ngundang Nabi muat mat so kapat liane manggel ini sopo tapuk lambi ternyata Kanjeng Nabi ojo jarno kondene akhirnya kan mlebu begitu tengah jengi Kanjeng Nabi langsung kondo mat apa aku kudu nguyo ya nguyo kengken nguyuh ini kemudian matas toilet tapi langsung nguyuh di ngarepe Kanjeng Nabi di jerumas jadi sahabat Umar itu kok tawarik pada ngajak dikendok gulu nih Umar rojo ini kaya santriku ini sahabatku ini kok desa aduh kono ini desa ini kono panjang nguyuh sak gong-gong ini ada bantrek ya tuyuhi ada wet pelem kalenan ya tuyuhi ini kaya santriku tapi ini santri gondang lagi kira gudang lagi kira-kira ngun gudang manis ya gudang manis witan mana yang kan lah wong koyong yang terniki teng Al-Quran dipun sebat wajah amin aqsal Madinah jadi aqsal Madinah petite kuto dari ulano Masjidil Aqsa karo Masjidil Haram niki panggonan niki ada lho kok sewengi ini zaman semonten nggih wong Arab niku mboten model saipi angin nggih. Dadi yo angel dipahami. Wah akhire apa meneh terus tambah munggah lah langit. Wah tambah wis angel wong ora ono Gatotkaca teng mriku. Lah teng mriki ngoten sik rada nyantol-nyantol sithik wong ono Gatotkaca. Wah tambah geger iku akhire ono sing ngarani Rasulullah. Apa kesurupan ono sing ngarani kesambet ono macam-macam lah. Wong jenenge wong ora masuk akal. Wis ngene dalam situasi koyo ngoten niku. Sing paling seneng niku Abu Jahal. Abu Jahal iki tasyakuran memperingati gilanya Rasul. Wah, Nabi Muhammad itu sedan itu lho, syukuran, tasyakuran, syukuran, syukuran. Abu Jahal ini moro ning ngene Kanjeng Nabi. Ya Muhammad, mana Abu? Ono apa dungaren sampeyan esuk-esuk rene lunga? Aku untuk kabar dari awakmu baru munggah langit itu tenan tenan. Loh, iya man, Nabi tenan deh. Top berarti hebat. Tapi
sokabat kurang ada yang ngandel loh man. Gak usah dipikir loh sokabatmu itu cakoplo-koplo gak ada yang ngandel. Pantes saya nih sokabatmu gak bisa mencerna Isra Mi'raj dong. Sokabatmu kelas budak, wong kelasnya Bilal loh kan paham, ora paham. Cak bodoh-bodoh nih surasa mau pikir. Kanjeng Nabi diem-diem ngoten niku kali Abu Jahal. Dikandani sokabatmu bodoh. Ini jenenge kalimat hak murid tu bial batil itu ya niki. Kalimatnya bener yang kuarepe panjenengan niku cangkeme Abu Jahal niku. Tenang ya tenang. Ngene-ngene mat. Timbangane kancamu ira ono sing ngandel. Piye nek dongengan Isra Mi'rajmu diceritakno ning kancaku? Nek kancaku iki jeneng wong-wong hebat, koleha-koleha saya ini kelas intelektualnya cendekiawan. Dadi nek cerita Isra Mi'rajmu mbok critakno ning nggonku, mesti do ngandel wong kancaku wong hebat kabeh. Ngene ae sesuk nang omahku, tak undange kanca-kancaku iki. Tak belehno unta, tak masakno sing enak. Langku rene yo kabeh yo kancaku tak undange timbangane kowe pidhato ning sahabatmu gone sing ngandel pidhato wae nang nggonku nang ngone kanca-kancaku tak undange wis beres lah tak panitianane wakhire wong kabeh diundang kali Abu Jahal halumi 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 terus Kanjeng Nabi dirawuhne kongkon pidhato jelasno Isra Mi'raj wong dijelasno nek wong Islam ora ngandel apa meneh ning wong ka kabeh tapi gayane Abu Jahal arep menjebak jebakan Batman nih. Waktu akhirnya Kanjeng Nabi rawuh, Abu Jahal mempersiapkan hidangan, wong lumpuk Kanjeng Nabi dikongkon pidato. Jadi sampean nek kepengin ngerti, ketua panitia Isra Mi'raj pertama, ya Abu Jahal nih. Kowe sampean pengin ngerti, ketua panitia peringatan Isra Mi'raj pertama kali, ya Abu Jahal nih wonge. Pun dia Abu Jahal ini. Lha terus pidato Kanjeng Nabi bete pian Kanjeng Nabi cerita Isra Mi'raj ini ngene. Lah tapi wong panjenengan iki wong jebakan Batman. Akhire niku ngawur. Ya Muhammad, apa? Iku nih antarane Masjidil Haram karo Masjidil Aqsa iku warunge pira? Lha mosok Kanjeng Nabi ngitung warung kan yo iki pertanyaan-pertanyaan sak seneng ini kok. Jare nang Masjidil Aqsa. Iya aku tekan Masjidil Aqsa. Nek Masjidil Aqsa iki cendelone pira? Pertanyaan-pertanyaan sing ora mutu sing jengkel sing ora iso ora gampang. Wong ini pertanyaan teknis kuantitatif ngono ya. Ngopo kowe Bang? Wadi lawange pira Masjidil Aqsa? Wah ora iso ngitung sawat karo. Gentenge pira? Lah sapa sing ngitung genteng? Niku padha. Penjenengan asli pundi? Grobokan. Grobokan. Tak takoni iki grobokan asline. Asli apa ora wong grobokan iki tak takon. Sampeyan kok grobokan niku mriki? Nggih. Tak itu. Cagak listrik kit mulai grobokan sampe mriki. Oh. Oh, berarti goro iki gak teko grobokan lho. Kaya ngoten niku coba. Iku pertanyaane sira mirip njengkel lho niku. Ora ngitung lho Mas, mosok arep dalan kok ngitung cakak listrik tekan mriki. Lha ngene Kanjeng Nabi takoni warunge pira? Ego-egoane pira? Lah ngono lho ya. Wah. Iki wanengan. Ha niku lak jawabane wong kucluk. Weh. Wah, ya weh. Lha panjenengan asli Kudus? Nggih. Oh, asli Kudus. Tak takoni iki pertanyaane. Nate teng pendopo? Nggih. Nate cagake pira lho? Lho, ya kuwi ora ono ngiteng. Wah, lho, wah Kanjeng Nabi diulempari. Wah. Akhirnya Allah nimbali malaikat Jibril. Ya Jibril, enten apa ya Allah? Hel Nabi ku ditakoni persoalan teknis, iki mudhun. Kula kenapa ya Allah? Kono siaran langsung. Lho cara saat ini siaran langsung wujudnya Masjidil Aqsa dibeto dateng ngarsane Kanjeng Nabi. Akhirnya delok hitung pira ora lha niku. Dadi zaman biyen wis ana siaran langsung. Streaming live. Lagi akhirnya dihitung cek gendir gendangnya piro rong ewu mangatus gak percaya hitungan dewe akhirnya oh iya bener Nabi kan Nabi iso akhirnya pun lewat kan terus ya wes ini nah terus akhirnya sahabat iya bener Nabi Muhammad itu ragoro ya wes saya gitu terus ngerti Nabi pun kalau percaya pun nah penjenengan Isra Mi'raj ini wala-wala nopo aku tiga kali sholat
Oh, salat niku napa? Nyembah Gusti Allah. Nggih pun, kula diulangi mboten, ya ya wong kowe ya umatku kita ulangi salat. Nah, kapan sing Nabi engko sore nglumpuk rene ya bar-bar magrib ngono peteng-peteng rene ya, tak ulangi salat. Akhirnya kerumpuk kabeh. Kanjeng Nabi salat online carane ngoten. Allah Akbar. Kanjeng Nabi wong bar petuk Gusti Allah, ya wifi ini kan urip. Langsung. Jadi usul le cara anu ini, jadi connect. Nah, sahabat Ali, sahabat Abu Bakar melu. Allahu Akbar. Melebu wifi ini Kanjeng Nabi. Lah sing batuwi-batuwi. Bangsa wong gudang manis ngoten niku. Kira-kira. Loh ini, Allahu Akbar. Koncone disikut. Gusti Allah kita ora kang ora. Oh ya wis ngenteni mungkin ra ketok sebab wis peteng iki. Kan bengi iki magrib iki, peteng dadi ra ketok. Wis engko-engko ditene. Wis rampung rusak-rusak kan. Malih kapan malih Jeng Nabi? Engko isak-isak rene meneh. Oh nggih nggih nggih. Bareng krungu usolli fardhu isi arba'ah. Ping papat Kang, iki mesti ketok iki papat iki. Mau telu yo gak ketok. Tapi peteng iki gak ora ketok meneh. Komplain wis meneng maneh. Kapan malih Kang? Jeng Nabi, engko subuh-subuh rene. Wah wis rada padhang iki kira-kira kok ketok. Usolli. Rakaten lah mek loro ora apa-apa, loro ketok. Ora ketok meneh. Mundur maneh. Bareng kapan malah jare engko awan-awan rene bener. Wah, awan mesti ketok. Wong padhang soli fardhu arba tambah papat iki tambah ketok. Ora ketok meneh. Mulat ngoten dikira sok apa iki sembahyang itu perlu Gusti Allah. Wong biasane nyembah ono patung. Patunge. Wah, akhirnya kerusak-kerusak, kerusak-kerusak. Sing ngarep sembahyang sing mburi kerusak-kerusak ditakoni Nabi, Kang. Sembahyang kok ribut ning mburi. Wah, padha anen. Ngapunten Jeng Nabi, Gusti Allah ra ketok. Angel. Angel. Oh, Kanjeng Nabi ya mboten nesu ra kok yo goblok ngene ya mboten. Matur teng Allah ya Allah, umat kula ternyata mboten saged. Ternyata salat niku mboten gampil. Wong biasane eneng patunge iki mboten saged. Nggih monggo kersa panjenengan limulang kepripun. Didun ki malaikat Jibril, sadida baya disiabi wa sadida sawadi sa'ri. Mahwal iman, mahwal Islam. Iman niku apa? Antuk minabilahi wa malaikatihi wa kutubi wa rasuli wal yaumil akhir wa bil qadri khairi wa syarihi minallahi ta'ala. Sudakta. Mawal Islam anta syahada la ilaha illallah wa anna muhammadur rasulullah wa tuqimus salata wa tuuti zakata wa tasumu ramadhana wa tahujjal baiti man istata'a ilayhi sabila. Mawal ihsan anta abudallaha ka annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Wis ngibadah wis. Ibadah nang Gusti Allah kaya-kaya sira iku weruh Gusti Allah. Lah dene kok sira gak weruh? Yakin Allah lagi weruh si sira. Oh, nggih-nggih pun beres. Umat kula kene Kang lumpuk. Pripun Jeng Nabi? Ya, dawuh Gusti Allah ya lewat malaikat Jibril ngene iki. Kon ngibadah nang Gusti Allah. Kaya-kaya sira weruh Gusti Allah. Aja nek sing gak krungono lho iki. Sampeyan kok konslet teke ngene gak krungono iki. Iki soal iki jarang sing jelasno niki. Lho, rungono sing tenan. Aja omong, aja ambekan. Rungono sing tenan. Niki jarang sing jelas sampeyan kok bingung nek. Jadi ngibadah sira. Kaya-kaya sira weruh Gusti Allah. Jadi sembayang kaya sira weruh Allah. Allahu Akbar. Kaya weruh Allah goleki. Golek tenan, Gusti Allah kok golek ana. Tapi nek wis mbok goleki kok tetep ra weruh. Ya wis, yakino nek sira lagi diawasi Gusti Allah. Tadi gini Allahu Akbar. Wis melek ngene kok gak ana, gak roh. Oh ya wis, aja ubah Kang. Awak dhewe diawasi Gusti Allah sing ganteng. Lha niku. Akhire sing bodho-bodho ya iso salat sebab napa? Sebab sing penting rumangsa didelok Gusti Allah. Mula akhire sampean barang iso salat. Nek sampean Allahu Akbar goleki pangeran kok ora weruh, kok malah weruh sarung bolong. Ngoten lho. Mboten napa-napa, oleh
Tapi sampean nek perlu sarung bolong, aja lali nek sampean lagi diawasi Gusti Allah. Mula sarung bolong perlu sampean delok iku oleh, sing gak oleh niku dicunyuk-nyuk. Lah niku mboten oleh. Dadi wong nek diawasi niku nggih tetep andang. Dadi Allahu Akbar. Sampean pengin ngrungokno pangeran, kok malah ora ngrungu, malah krungune bakso. Ting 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 bakso. Oleh, tapi sampean aja lali nek sampean diawasi Gusti Allah. Mula krungu bakso oleh, tapi gak oleh rong mangkok Pak. Lah niku gak oleh, niku batal. Paham mboten nggih? Allahu Akbar. Ngerti ngono gratak-gratak, ya Allah kerupukku kudangan. Oleh sampean wong pancene arep ngrungokno pangeran malah krungu nek udan. Lah kelingan kerupuk, tapi aja lali nek sampean diawasi Gusti Allah. Mula krungu kerupuk udanan ya ora apa-apa, ning aja mlayu ngangkat kerupuk. Nek kepaksa lali kok mlayu ngangkat kerupuk, balena no maneh lho. Akhire oh salat iku gampang, sing penting rumangsa didelok Gusti Allah. Akhire yo anteng, Allahu Akbar, coba didelok pangeran. Lha akhire tenang salat niku. Ayem. Karena kabeh rumangsa diawasi Gusti Allah. Lah bareng diawasi Gusti Allah rumangsa takon tekan Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi, kula pun sakit salat pun anteng pun rumangsa diawasi Gusti Allah. Tapi Gusti Allah yang ngawasi kula niku kenging pundi? Kenging mriku napa kenging mriku? Cek kula niku ayem nek kenging mriku tak jawang mriku. Ya Allah, umat kula tanglet male, ya Allah, jenengan le ngawasi wong salat kenging pundi? Ya kandhanono, idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'ani. Ono sing takok, aku nang ndi kandhani? Aku iki cerak. Tur aku kenai sing dijaluk. Oh. Lah nek ngono tok nggih. Jadi Gusti Allah cerak ya. Terus ngenai sing dijaluk. Oh nggih nggih nggih. Oh berarti Gusti Allah sing dijaluki kan Nabi nggih. Iya, Gusti Allah iso dijaluk. Bisa dijalui. Wah akhirnya begitu dikandani Gusti Allah bisa dijalui. Allahu Akbar. Ya Allah, ya Allah, bujuh ayu ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Akhirnya sing mau nenjalu edat nyuwune dateng patung, dateng berhala, pun munda, pun boten jaluk teng patung, tapi pun jaluk dateng Gusti Allah. Lo iktikote wis munda nang kelas lo. Loro pun duwe keyakinan nyuwun dateng Allah. Lah jenenge wong jaluk suwe-suwe ya tertib wong gawa propo. Proposal ya kana nggo proposal kok kukar-kukur kukur ya tertib Allah. Aku tertib kene. Pak lurah nggo nang camat Pak niki nggih. Akhire salat niku tertib karena apa? Sesuai kebutuhannya. Sesuai butuhe. Dadi wong sesuai butuhe ya tertib. Oh butuh jam semene nggo klambi apik mulai tertib niku karena apa bu butuh. Cuman resikone nek butuhe dituruti terus ilang maneh gak sembah ini kelas loro mundak nang kelas loro. Lah bareng sesuai kebutuhan wong salat nangis-nangis ngoten niku. Niki sak kampung kathah niku wong model kaya ngoten niki. Mangke terus mundak nggih mundak karena keinginannya terus dijaluk pengen mendekat, pengen karena jarane Gusti Allah niku qoribun dekat, maka terus pengen mendekat. Lah begitu wong niku kok pengen mendekat, lah itu sudah mulai ada rindu, mulai ono kangen, kangen salat, kangen sembahyang. Lho ibu-ibu pancen kandhane angel kok. Aja omong, meneng ngote sing apik. Kan tinggal mulai kok sampean. Iki ku gak ono sing jelasno. Sampeyan tahu krungu dijelasno ngene iki karo aku. Lho mulane rungokno. Iki kuncine uripmu. Mengurusan sendale piye kae. Apa meneh sing jero masjid iki meneng. Suaramu banter krungu kok kene. Sampeyan ngenteni aku ngaji tekan kene wis 8 taun iki tak tekan kene aku. Iku wae tak gabung karo Kabupaten Demak, Kabupaten Kudus. Nek gak mau gak oleh bagian sampean. Lha iki kiai internasional sampean gak sembrono ngawur wae. Padahal sembrono meneng ngomolakno.
aja apa pacak doai, kok kayak mutung tinggal mulai sampean. Ini tak jelas no. Akhirnya begitu pengen mendekat, takon ya Allah umatku lo kok pengen mendekat. Dijawab dekatnya kayak apa? Anak akrabu ilahi min hablil warid, aku lebih dekat daripada urat lehermu. Akhirnya wong-wong naik ke kelas 3 mulai takarrub, pengen mendekat, sudah mulai ada rindu, mulai kangen. Lah niki sak desa paling mek karek wong 12 nek ono. Sing salat karena rindu, karena kangen kaya wong pacaran. Mas engko tekone jam 7 ya jam 4 wis adus. Wong wis kangen gitu. Nah, wis pengin ketemu kangen. Terus uang niku nek kangen mesti bulet mawon to. Gribet mawon. Ora petono ta kapan. Lah mulane wong nek wis mundak nang takarrub niki zuhur, kali asar kok kesuwen salat sunat. Isya kali subuh kok kesuwen wis kangen iseni tahajud, iseni hajat, diiseni tasbih, wis macam-macam wong kangen. Subuh karo zuhur kok kesuwen iseni salat duha. Ning wong sing duwe ati koyo ngene iki sampean grayangi atine sampean dhewe. Wis tekan durung? Lho ya berarti urung kelas lho, urung kelas tel. Telu niki wong wis ngecek kangen tok karo Gusti Allah niku. Lha nek jenenge kangen mulai wong seneng nek dikongkon ya nurut. Mas aja ngrokok ya ora. Mas aku golekno martabak, mu digolekno tekan tindi. Lah mulane wong nek wis kelas 3 niku salat niku pun sagetan ha anil faksyai wal mungkar. Iso wis kan dikongkon dicegah ngene, mulai rindu, grimis-grimis ya Bu. Budal wong apel masih bledek ya budal wong apel. Nah perasaan koyo ngoten niku niku sak desa iki ana 12 wis apik. Nggih. Ana 12 wis apik. Lah kene pun kelas 3 niku pun mundak. Nggih, pun mundak nang kelas papat. Cinta itu pasti menjadi hamba, menghamba. Kaya wong seneng niku wis mundak menjadi hamba. Lah niku mundak nang kelas papat napa? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Innani anallah la ilaha illa ana fa'budni. Niku wis ngawula. Nah kawula niku kitab nek kelas 4 niku kitabe kata Ihya Usulul Hikam, Fususul Hikam, Futuhatul Makkiyah. Kitabe aku kitabe ulama-ulama niku. Nggih, niku kitab-kitab besar niku. Lah niku wong nek wis kelas niku masyaallah ya wis kap ngawula kaya lurah kepethuk bupati ngoten niku. Pak lurah telepon bupati jam 1 bengi, mbok kumpul karo bojo leren niku. Saking lho iki dorone kok pure budal. Dikokon ngopo we nurut? Aja ngasih bendorone iku sampe ngongkon, kok sing dikongkon ra eneng, pengine nyanding terus. Persis kaya ngoten niku. Dadi selalu berdekatan ngoten niku. Niku kelas 4, paling wong sak desa mung karek siji, karek loro wis luwung niku. Lah kok mundak nang kelas li? Limo, kelas limo ini wis boloplek. Anak intadon ni abdi pilih mang takaroni. Aku mau cari karmu sempeting eling. Ngini tak eling. Yuk kelas ini poro wali. Rawani bahas kulo kulo rung tau tekan kono. Besi kumbung, besi kumbung besar pasir. Nah, ni kelas limo. Mulanon ni kelas telu, kelas papat, kelas limo ni ku urusannya gampang menungso ni. Saya ngangil ni ku menungso kelas iji ni gitu. Kelas koyo-koyo ngeten iki wangel. Ning sawah koyo-koyo salat mule, begitu wayahe salat koyo-koyo ning sawah. Wis dilengani wangi, wis sujud niku lho isih eling wedhus. Nek muncul kelas 1 dadi bulan Allah. Bulan ana Allahu Akbar Allahu Akbar mak tek pengin salat tapi mung bokong ngenteni ngene sing ya. Mulane kiai nek ngomong kelas 1 niku kudu sabar. Mulane kiai-kiai NU sabar wong mesti dimong kelas 1 kabeh. Lah diundang zuhur setengah 12 ora kira-kira.
Soalnya apa? Tidak enak di sawah, di kebun. Mulanya akhirnya kiai ini mundur sampai setengah luru. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Gue kayak gurung teko. Robana, ya Robana. Sampai pitung puteran ini belum teko. Akhirnya teko loro, krepnya kena masjid ini ya. Mulai wudu. Wah, wis ana sing teko makmumku. Begitu sepi gak ono suara banyu. Dinteni kok ngono. Tibake rokokan ngarep Mas. Masjid. Iya ini mangkel wis arep wudu akhire. Tambah ati ya megel nambani atine dhewe iki. Bareng kok sik gak teko. Kiai ini mangkel ya diuruki anjang ya weh lagi jalan-jalan tak kudung ini mau orang kelas ini kiai takbir ya rasa aneh-aneh soalnya motone orang kelas ini gue urung sholat terus muni ini wajah tu wajah ya begitu wajah melek iya ndelok mula nojok ngasih Allah akibar mesti kok kiai lah kiai ku nyetop apa mesti ngomong lemulana kiai NU ini ku tenang di seluruh anak ngini ini jurus ini lah yang menjadi lah mulana kiai ini jadi kan kata hati yang ini ngusin gaya Allah lali ini makmum ini ku delok oh makmum kelas iji dikira tenaga dalam ngawe lewis ngerti makmum kelas iji ini kok jomene kok digrayangi wong kesenggol sikile iki kulo jingkat lho ngono ku sik kober begeke-begeke grayangi sikile wong ngene iki sik kober ngene begeke lho aja ngono wong makmum kelas 1 sing sabar wong iki wong kaya-kaya dadi kaya-kaya ngaji kaya-kaya ning omah kaya-kaya kabeh lha mulane wong kaya-kaya sampean ngoten niku aja ngasi sembayang ijen mulus jamaah oh tadi le ono apa-apa wong sampean niku kaya wong numpak bis numpak iki turu ngomel ngobrol gak apa-apa sing penting ono supir sampean dhewe kok tolak-tolak nabrak lagi Allah akbar wis ngene wis inna sholati wa nusuki wa mahyaya iku le ngono tapi atine iki ning toko la ilaha illallah mau nyang-nyangan kurang 500 atine mbone endi padahal lambene wis iktikad muni inni wajjahtu wajh iya wis muni inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati tapi atine mbone endi la iku nek ora ana sopire keri sampean Allah kowe iki nek kamu sopire mbok ya nyantol mbok neng ndi Allah akbar sik nyowan to latine ya Allah aku iki ndutang wong sing berpadu karo bojone la ya tenono kebar salat tak pamuk meneh lho kan iku atine mbok neng ndi lha cara wong numpak kok ora ana sopire ngono ya nabrak mulane uwe enakan ngono niku sak wayah-wayah niku karek bondo makmu man mulane gawe masjid iki gaene niku nggo madhai supaya ana sopire mulane gawe masjid miftakhuz zakirin niki nggo ben ana sopire ben sampean teko rakaat terakhir atahiyatul Allahu Akbar. Enggak apa-apa sebenarnya makmu man nena sampean mesti katut. Sesone sampean ditakoni piye salatmu? Derek kok. Derek niki derek kiai niku. Nek kan sesone tetep ditakoni, endi salatmu? Sayyidina Ali majuse. Sayyidina Ali salat dipanasi kile mboten krok. Kros. Lah sampean Allahu Akbar. Endi salatmu? Lho, kok campur wedhus? Campur angon, campur nopo. Nggih wong kula niku mulakno sebab kula betanane kata, kula beto pasir, kula beto utang, mula kula tumpakno angkutan, wong kula nggawa dhewe mboten kuat. Nah sik ajeng tanglet, lah supire iki niku. Wong kula nameng makmu,
man lillahi ta'ala iku mulakno sampean coba ditapetiti. Lho sampean salat kan ora nggawa khusyuk tok. Sampean nggawa masalah neng sawah, nggawa masalah neng kantor, nggawa masalah neng omah, nggawa saanane sampean nggawa kabeh. Kita awal sampai akhir lho eling saanane. Sampai kira-kira linggis ilang 10 tahun ngono krungu eling. Sampai itu, sampai itu. Sampai Allahu Akbar. Pirang detik sampai niling pangeran. Saliyane iku lak mbosok anane ringeti tanggon koncone ya kambus. Urung atus ya. Asli, sampean jujur, Pak. Pada diri sendiri kan jujur kira-kira sampe ini sholat ya antara ini sing tenan rokaat miro Yesus. Aku gak percaya model kok sampean. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa alladzi qaddara fahada. Suwe iki. Ya yakin ada iki kok imame kok sing suwe-suwe disingkiri wong. Sesora jamane. Lho, ngono iki lho. Saiki padha to, awak dhewe zikir. Zikir iki ngoten iki guayane ta melu istighosah. Ya Allah, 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 ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ya ya Allah, ya Allah, alah, suwene, kira-kira. Wong dikir sing meles sing ora sembang karo lungguh niku lho, ping 100 sing paling khusyuk ping 10. Liyane wis ngomel sing gedeng kule gringgingen ning napa? Sing gedung nguyu, sing gedung ngising, sing kukur-kukur. Lha wong dikir nek donga lho ya ana ya. Wong donga ya Allah. Ono ya sing kukur-kukur, sing napa donga iki ngene ya ngene lho guys. Artinya apa? Khusyuk niku sing digawa ora khusyuk. Sampeyan salat niku pengen khusyuk tapi sing sampeyan gawa. Wis to, polisi, tentara, banser, angger sembahyang kok ono udan mesti kelingan sepatune. Sepatu kukudanan. Yakin niku mesti kadeka. Ya Allah, niku mesti lho kok niku lho. Sampeyan sholat saanane sampeyan gowo. Lha kok terus bar mlaku dhewe. Ya keri sampeyan gowo bebane kuwe kowe. Gak cukup. Sholate sak jentikan, bebane sak bau kene. Aduh ya. Lah mulane wis mlebu rene pasrahno sopir. Ngono, sopir ya sing ati-ati wong imaman ngono ya. Nengge. Lha niku mulane untungi niku lho. Untungi napa? Sampeyan nggowo budal ngono niku. Ana tempat penitipan. Anten. Dadi ana tempat penitipan sing membuat salat niku ora bakal keri neng ndo, ning donya. Nek salate sampeyan mesti keri neng sawah. Sak imame mesti keri. Ngaten lho. Untung ana kendaraan sing sampean teko masjid kene ya numpak meneh. Dadi kendaraan ditowing. Sebab napa? Mesti engko nek pun ini wajah kabeh rampung mesti Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Oh, mesti ana lho Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Niki napa? Numpak no sholati awak dhewe derek dateng kanjeng Nabi. Sebab kendaraan Nabi sing jenengane sholawat niku bareng karo kendaraan Gusti Allah. Soale innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan Nabi. Yusholluna niku mudorek. Ngeten lho. Mudorek niku sedang berlangsung dan terus menerus. Mboten tau mandeg. Lah sing nglakokno selawat niku Allah malah ekat mula awak dhewe nggo penumpang sak gedhe sak abot napa nek pun Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad melok kendaraane Kanjeng
Nabi tadi sholatnya sampean ditowing. Mula sholat itu mesti ketompo. Kalau no sholat kok gak ketompo, wong diwaca no sholat, sholawat mesti tekan mereka mengkualitasnya campur apa. Wallahu a'lam. Lha mulak no niku. Sampe ning bendina titip karo Kanjeng Nabi. Lha mosok titip kok ora kenal. Lha sampe mosok nitip bendina kok gak kenal. Mula supaya sampean kenal karo sampean titipi. Soale sampean titip kata, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala kama sholaita ala sayyidina Ibrahim. Nggih. Lah seteng Sayyidina Ibrahim awak dhewe fawalli wajhaka syatrul Masjidil Haram, supaya masjid-masjid iki titip kabeh dateng Nabi Ibrahim, didepno dateng Masjidil Haram. Lah niku napa? Awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah mubaraka. Titip rono minal Masjidil Haram niki. Lengat titip beriku pon soal titip beriku gini Nabi Ibrahim tahu nitip Robbana ini askan tu minggu riyati biwatin gairi dizar enak indah baitikal Muharram. Nabi nitip anak putu nih yo neng ono Robbana liuki musolat kamu kamu kuati nih baca gelem so solat teono titip apa titip ro rono lemula no sampean mosok nitip kok ora ken kenal mula wong Islam terutama teng Indonesia dijak kenal dateng Kanjeng Nabi. Mula maulite diperingati, hijriyae diperingati, bot-bote napa cek kenal dateng Kanjeng Nabi, mosok bendino titip kok gak kenal pun. Lho niku lho mau sampe kudu kenal mula nih sampe dijak mulutan ojo atau ojo wedi budal mau pengen kenal Nabi nih bila perlu bayar tok no duit gak itu ku ingkong gak itu ku pitik bila perlu sing soge wes aku wes sing memfasilitasi apa kenalan karo Kanjeng Nabi. Mula sing soge soge bila perlu tok no duit engko nek uang-uang ini kenal Nabi sampe sing memfasilitasi begitu sesuk sampe nanti komandan kloter itu. Mangga no, dan hari ini sistem itu tertata. Nih lo tertata, ketemu berbeda-beda. Lo gue sholat kan. Akhirnya kita diarahkan ke sana, tapi saat kita diarahkan ke Masjidil Haram pada saat yang sama umat Nabi sak durunge Nabi Muhammad, sistem pengarahannya ke arah Masjidil Aqsa. Kuwi yo kuat umat Nabi Musa jenengane Yahudi, umat Nabi Isa jenenge Nasrani, termasuk umat Nabi Dawud, siji cekelan Taurat, siji cekelan Injil, siji cekelan Zabur. Iki urip bareng. Gak iso menang-menangan, nek menang-menangan tumpas. Akhirnya kali Gusti Allah ya wis uripo bareng kiblatmu kono karo kono wong iki kabeh ya umate biyen keturunan Ibrahim. Ibrahim gak ada putra kalih, setunggal Ishak gak ada putra namine Yakub. Yakub namine pun Israel, di anak rolas jenenge Bani Israel. Nabi sedaya Bani Israel kiblat di Masjidil Aqsa, dirubah datang Nabi Muhammad kiblat di Masjidil Haram. Dua masalah dunia masa depan kalau gak diselesaikan di zaman itu akan jadi masalah di masa depan. Mulo dirampung no urusan Masjidil Haram karo Masjidil Aqsa. Mulo Isra Mi'raj niku minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa, boten minal Masjidil Haram ilal Jekulo, boten. Lengge niku wis mulane lakum dinukum waliyatin wis. Dan itu hari ini kita menikmati untung ono Isra Mi'raj. Lek gak ono Isra Mi'raj padu awak dhewe wong tidak ada resolusi konflik. Jadi Isra Mi'raj itu resolusi konflik masa depan. Saiki saya urip kabeh. Ayo umat Nabi Musa, umat Nabi Musa duwe sinagog, duwe pusat jenengane Israel. Umat Nabi Isa duwe gereja, pusate Vatikan, pemimpin tertingginya Paus. Wong Islam duwe Masjidil Haram. Iki nek gak diresolusi tawur. Wis kiblatmu kono sing gak oleh napa?
wala antum abiduna ma abud wala ana abidum ma abadum. Liane petuk kan, makanya terusane alladzi barokna haulahu, dua tempat ini diberkahi. Sing saiki akhirnya barokah Masjidil Haram, Masjidil Aqsa, tepung gelang teng Indonesia, umpluk-umplukan kaya bubur, gak bisa dipisah. Salate isih iso dipisah, tapi sarungmu gawean Cina, gak iso dipisah, kan. Nek mbiyen sik iso dipisah, saiki gak iso. Ayo, masjidmu ya, kainanmu pasir mbok gedhok dhewe, watu mbok gedhok dhewe, tapi semen karo pesine produksi pabrik-pabrik dari Eropa. Sampe nanti lapo, loro-lorone barokah. Ora-ono ini pisah dhewe-dhewe. Tekan ya tekan di kokop mboten mawon. Sakniki, masyaallah. Lho iki donya. Nggak bisa. Mulano. Nggih ta? Lha niku mulane sampeyan ojo sembrono donya niku ida apa ida arata syai'an yaqul lahu kun fayakun. Lekune Allah niku dadi donya. Lekun niku saking kana. Kana niku akhwatuha koncone akeh. Dadi mulane ning donya niku koncone akeh saiki wis tempuk. Zaman Nabi Adam dereng petuk wong gek sak keluarga tok. Ya paling ribut perkara anak, ribut karo bojo. Nabi Adam gak mulih-mulih Siti Hawa komplain. Nah Dimas kok gak teko-teko karo sapa ning kono? Awak dhewe gek wong loro, Dik. Jok ribut ae lah. Baru itu masalahnya. Perjodohan. Nabi Ibrahim iki masalahnya lagu bangsa Mesir, bangsa Filistin saiki donya tepung-pung koyo ngene iki sampeyan nanti lapo? Iku ning jero iku ngapa to iku? Cacile iku kon tuku jajan. Cok rame ae. Ya le, ono tuku lato-lato. Nang etek-etek ngono ada rame-rame. Nggih, cacile gak gua ngaji tok nunturu. Wes. Lha niki dak jelas no, niki jan niki jadi allazi barokna haulahu niki tepung petok-tok. Sampeyan gak iso saiki. Haji sampean urus ziarah teng Masjidil Haram tapi sing nggawa pesawat iki wong Yahudi. Yahudi mati kabeh wangi awak dhewe. Lho. Panser tentara polisi sampean ngerti bedane? Soale napa tulisane? Nah anane tulisan sebab di bordir, mesin bordir merek Butterfly. Kawean ci. Cina lho kaya ngoten iki lho. Dadi donya iki tempuk. Kula ngaji iki speakere sing gawe wong Jepang. Lho. Pengajian sing iki sing ngeprint ya Sony mereknya paling gak Epson. Lho jadi gak bisa iki pengajiane lho kelengkenge kok Jepang, kok Thailand. Nikine Amerika. Jeruk santang ji. Jadi iki iso tempuk kabeh sak niki iki iki wayahe petuk donya. Mulane wong Islam iku kudu sembrono dina iki. Karena ini semua sudah dinas iki barokah Masjidil Haram, barokah Masjidil Aqsa. Aku sing donya iki mung wong loro niku tok. Nggih ta? Tokohnya ya rumah itu sing kene Nabi Muhammad, sing kono Ibrahim. Awak dhewe yo ngakoni Ibrahim, sing kono ngakoni Abraham, sing wong wong Hindu India ngakoni Brahma. Nek arane Ibrahim garwane Sarah. Nek disebut Abraham garwane Sarah. Nek disebut Brahma garwane Saraswati. Lho sampeyan ape lapo nek wis ngono piye yo. Makanya kita di Indonesia dari dulu terbuka karena ketemu dengan berbagai dinamika. Kaono kiai Indonesia berdiri-berdiri hancurkan bunuh Yahudi yang langi sampeyan Kang. Nah ini dianggap tidak revolusioner. Untung ada peristiwa Isra Mi'raj. Jadi ada resolusi peradaban yang hari ini bisa kita pakai. Awak dhewe dadi wong sing gak senengane mundur nek gak ngerti mundur. Iki wayahe demokrasi mundur khilafah. Wayahe dhuwit mundur anti bank, kembali ke emas. Lho, iki mundur kabeh ta wong-wong niki mundur. Nah iki wong nek mundur kabeh bangsa rusak. Ini era demokrasi produksi Eropa menyelamatkan manusia dengan sistem demokrasi.
Suriah pengen mundur, jebol bangsane. Ayo, Libya pengen balik khilafah, hancur bangsanya. Seluruh manusia harus bersahabat, harus berteman. Antar agama, suku, bangsa harus berteman. Mesir gak mau waktu itu, pengen podo Islam itu, gawe Ikhwanul Muslimin, jebol bangsa Mesir. Akhirnya ketua Ikhwanul Muslimin digantung karo wong Mesir, jenenge Mursi. Ayo. Pilih kira Libya ya hancur. Saiki Taliban ning gene Afghanistan. Iku mung bakas jenggot ir taburan gak nentek niku. Lho karena apa? Itu urusan-urusan yang bisa berubah-ubah. Tapi dawuh Nabi dengan konsep ra'iyah, ka ono sing iso memberlakukan kecuali Indonesia. Dadi negeri paling sunnah iku Indonesia. Mangkane aja kaget. Akhirnya Arab satu bangsa pecah puluhan negara. Cina satu bangsa pecah puluhan negara. Afrika satu bangsa pecah puluhan negara. Tapi kita puluhan bangsa, suku dan agama mampu bersatu dalam satu negara, kesatuan Republik Indonesia. Aisa. Nah, sistem ini berjalan. Makanya kita ini enak ae. Sing mundur-mundur ya ruwet. Bang haram, ya dosa sampean. Wong hari ini semua orang pakai bank. Kenapa? Menungso nganggo duit. Duit itu produksi bank, bukan produksi KUD, ngawur ae. Nek sampean apa anti bank, aja nganggo duit. Silakan Anda berbagi dengan kembali ke zaman uang emas, enggak apa-apa. Uang emas sak grame sak juta, sak pentil ini cilik ini digawe keping kaya mung cuwili ngoten to nggih. Iku iso, sampean gawe gak apa-apa, tapi nek sampean arep tuku kangkung regane 1000, nyuwile piye iku? Lha kan ini fakt, ini dunyo kan. Sampean maca Quran ya mesti nganggo duit. Karena apa? Percetakan Quran iku utang bank sak durunge dituku negara. Lunga haji ya nganggo bank, wong pilote gak gelem disangoni. Ayo. Loh, makanya kiai Indonesia iki ora gampang haram sering. Karena apa? Iki ketemu dan kita sudah dikasih resolusi. Oh, kuwi sing penting wala antum abiduna ma a'bud. Liyane iki campur kabeh. Lu ngono, gawe saja sholat, gawe peci, gawe nang Cina nu peci putih lu. Nengge, jenengan di border ini gawe nang butterfly. Semua ndak bisa sing terbangan sampean niku, kayune kok kene. Kudus terkenal to, kayu terbang kok kene, kayu sawo. Aman kulite wedhus, tapi paku pinese iku Cina. Tenggiri itu nya makanya Allah di barokna kau itu terjadi hari ini. Makanya yang mengingkari itu ya runtuh bangsanya. Bagaimanapun juga peradaban Akson itu membangun Eropa. Sing sampai nengkono ya sing sampai gak nikah barang. Bot-botnya nopo mengemban misi nopo misi agama. Oh coba Allah ini wong-wong itu mesti elek rusak. Ya ora mesti. Ora malan sampean sing cecer-cecer ning kono-kono ngene. Angono nyu. Lah ini ada semua punya keinginan dunia menjadi baik. Bahwa kita kemudian oleh Allah dikasih. Gitu, dikasih apa? Dikasih agama Islam. Tapi la ikroha fiddin, ojo maksa agama nang wong. Nah, hari ini kita udah jadi di sini, gak iso sampean, Mas. Lah itu lentunya. Makanya Gusti Nabi mawon lek ngendikake kepenak to nggih. Mayuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Sapa sing dikersake dadi apik kali Allah paringi ngerti teng urusan agama. Lah khairan niku nakira. Khairan niku nek nakira maknane khairan kamilan, keapian kang sampur. No lah apik sampurna mboten teke menungso niku teke Gusti Allah. Mula nek ana menungso kok apik mesti apik bareng liyane. Pengajian niki mesti nggih sae nggih. Saya tau, sing paling saya sinten, ya kula. Kiai ini no, dintai ini sampai jam rolas gak mulai-mulai kok. Mau kiai ape, ngombe ini gede dewe degan. Tapi kula ini asing muni ape, ya gak enak mau kula ketok meriki ini diundang panitia. Ini buatan diundang panitia ya kula, buatan ketok ape teng meriki. Dan ini pun ngerti ini ape kula apa panitia. Ya gak iso kula gak teko panitia ini elek pengajian. Ini aku gak loro tok, ini pun ribut. Antara ini kulo kali panitia iso gelut rong dino kono rampunge.
Nah, terus apa ini sampean kabeh melu-melu sing apik kula kiai lho kok iso? Kula gelem teko. Lah nek ngono, lah nek kula mboten teko niki mboten pengajian lho apa cek son ngono kaya bubar. Dek ya kanon teh, yo wis berusaha kabeh. Sing muni paling apik akhirnya tukang son nggih kula sing apik kiai. Lah napa? Lah nek sone tak pateni ya bubar. Wes tu, sing apik meneh sapa? Ya tukang masang tenda. Soalnya mboten dipasangi tenda kudanan ya bubar. Lha apa tukang masang tenda iki salate sregep ya rung mesti. Wong biasa tukang tenda iki bolong-bolong bayange. Wong ya gak ono kiai kok masang tenda ya gak ono lho. Rendune sing ngoten niku. Lha mulane hal-hal itu kita selalu menggunakan kebersamaan. Sehat mangan mawon Allahumma barik lana napa mboten barik li napa mutakalim al ghair mboten mutakalim waqta ya mangan iki rombongan sing masak sapa sing nandur sapa jangan-jangan kita makan anggur di sini yang metik mati cokot kobra kene ya gak ero. Jadi di antara makanan yang kita makan hari ini ada tangisan anak-anak yang ditinggal orang tua gak ero sampean ngombe teh sawenang seger-seram ngono diatane sing ngombe teh sing teh sing tak ombe ini ternyata wong iki cokot ulah mati ini karo ayo awak dhewe mangan enak seger diuyahi padahal kene kadang gak ngerti jangan-jangan supire truk mati dipangan apa tabrakane ndal iki karo sampean mangan enak nganggo uyah sampean gak ero sing gawe uyah niku ning tambak karo nguyu yo karo. Makanya jenengnya ini mirip toh, uyah, uyoh, lu kan member niku, curiga gue loh niku, asinnya ini bisa jadi buatan keng laut tapi nguyuh aja kayak apa. Lho, gak bisa lagi ini lho, dulunya tepung yang ini sampe remuni apa? Ini sampe nyuting aku live, gitu, sing memfasilitasi ini Mark Zuckerberg, jenengnya WhatsApp karo Facebook, sing gak nom, anu, wong Korea jenengane Samsung. Ini ngapa lagi? Ada yang lha tiba-tiba sing gawe kembang palsu iki sapa ngono kan ya. Lindungnya semua berbagi, makanya mlebu swarga niku Zumaron, rombo. Rombongan ra ono mlebu swarga kok ijen-ijen iki. Nek dalu niki kok kiyaine mlebu swarga gara-gara pengajian, kabeh ya melu ha. Mlebu swarga banser ngadeg ngene ya mlebu kabeh. Nggih, jeneng ajare banter ngomateng ngene karo ngomel wis gak teko mau kiai niki jenenge ora ya. Nggih, tapi niki sesuk mlebu swarga di sini niki. Amin. Timbangane kiai dhisik banter. Ngecek lokasi. Ngene ngono kuwi iso dadi viral ribut lho ya mungkin piye ngono kok wange. Ngecek lokasi. Ini lho, ini terjadi hari ini kabeh tempuk. Makanya beruntung kita sudah menyiapkan sistem sing seperti dikendaki Rasulullah. Akhirnya kemudian kita menggunakan sebuah cara-cara yang itu diterapkan betul hari ini oleh Nahdlatul Ulama. Persis itu sudah, makanya NU ya NKRI harga mati ngono. Gitu. Hasilnya saiki karena NU ngerawat. Jadi orang berbeda-beda ini ro'iyah berbeda-beda saling tanggung jawab. Ini bagaimana disatukan? Makanya Nahdlatul Ulama ini ku menggunakan ayat waqtasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Bagaimana agama ini tetap menjadi bagian dari alat pemersatu yang berbeda-beda. Lha ngono ku sing iso mengen otak. Carane piye? Ya agama iku jangan sepi, jangan sendiri. Idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an ud'uni astajib lakum kondu. Donga-donga iki kan perintah personal. Perintah ijen-ijen tapi nek sing ngongkon donga Allah sing dikongkon kiai ya dongane gak kelem ijen bareng ba bareng untuk membangun kebersamaan antar umat ini. Makanya kiai ini donga amin ngono tok liyane amin ha amin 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 terus pegelen amin kiai ini paham walhamdulillahirabbil alamin. Lah dadak sing kepengin donga tambah kathah ya dijane ngalon-alon ku Kudus. Begitu sampai di alun-alun Kudus, apa yang terjadi? Kudus berzikir istighosah kubro. Lek wis tekan kono, ro'iyah melu kabeh. Bakul bakso ya teko, bakul tahu teko, bakul batik teko, bakul plembungan teko, bis pari apa odong-odong Pak. Ayu-ayu kabeh. Wong donga barokah nggo tuku jajan-jajane barokah.
tiangnya wangsul gue bayar SPP, SPP ini barokah, anaknya oleh ilmu barok, kalau itu nih kayak kiai, makanya kuat, kerukunan terjaga, ekonomi berputar, itu loh NU. Makanya NU ini gak pernah sampai 100 tahun ya tahan, kalau begini terus 1000 tahun ya masih tahan, insya Allah. Ini loh ono wong maca selawat, ya selawat ya silakan. Ya ya ladina amanu sallu alaihi wasallim. Taslima. Tapi nek sing selawatan kok kiai, tanggane dijak, ya selawatan, selawatan. Akhire ono selawat dadi selawat. Tan akhire ta masjid kono. Marhaban ya nurul aini, marhaban, marhaban. Marhaban ya jandal husaini. La marhaban marhaban masjid kene masjid kono wassalamun muzdamirun kula kene ada jandat masjid kono masjid pojok meneh ya rasulullah salamun alaik nanoreng lengi masjid pojok meneh ya nabi salam alaika ya rasul salam salam alaika anglia numpak perahu rata begitu kabeh pengin melu sholawat dijak budal teng alun-alun ku kudus kudus bersholawat begitu kan kono apa sing gak payu slayer payu sepanduk payu sampai gagang pancing pak payu ngin-ngin rana sing takok agamamu Kristen rana pokoknya dodolo gelaran payu loh apa sing gak payu rukun nek sing rawuh kok abib seh kain putih payu kabeh ya no no ya no no payu nek sing rawuh mriku kok mafia selawat kain ireng payu kabeh segala yang ada dalam hidupmu jos wih rukun lenge bakul kain ireng payu bakul katok suwek payu nek wis mafia selawat yo kuat kok suwe-suwe ono payu kabeh ngawen sholawat sebelum mati ngono sampai rodone pespa payu iki ubul beli gusali lengke ndene iki ayo sampe gak payu sound system payu tero payu apa sing gak payu lo ngene iki lo jeruk payu lo payu kabeh NU membangun kebersamaan ana wong mati kabeh sepi nek wong mati wong duka NU rame tetep ngekei imangan onggor gak ada duit utang-utang no lengge lho soalnya ciri-ciri ini wong takwa ini kenapa alladzina yunfiquna fis-sarra'i wad-dharra'i bisa bersedekah dalam keadaan lapang dalam keadaan sempit leo sempit itu bapaknya mati bisa iso nyukut tamu utang ono sing ngono utang orang hidup tidak boleh diberatkan sama orang mati hedul kowe sampai gede bapakmu ya utang lahirmu operasi sesar ya utang-utang no wen gak iso bayar SPP utang derep lho kan dari tangan ya men utang gak iso tuku susu ya utang gak iso sampai diutang no gawean nopo lho ya gedemu ya perkara utang kok ngawur iya nek ana anak wong sugih ane wong perlu kere ini utang sampai utang sampai kagri bungkuk wong tuamu ya perkara utang lo sampai ane ku kayak urung iso ngopo-ngopo diutang no begitu wong tua gak iso apa-apa utang no ngono iku anak sing cerdas sing ngono aja pintu iya ngono kadang iso ngono aja utang lho iku minal faqoin yo kowe setengah saking rombongane wong pekok yo leng kita utang lho wong tuane dhewe gedhekno awak dhewe niku ya Allah duwe wedhus didol duwe apa didol sampai orang mangan diwangi sing penting anake mangan lho. Lho kok begitu bapakmu gak iso ngopo-ngopo kowe ora gelem utang. Iku anak kocluk yo ngene. Lho akhirnya kan terus apa? Telung dino, pitung dino kumpul kabeh sampai khol engko pasar payu, pasar mlaku, ziarah ya bis pariwisata, Pak.
ayu nyambut tamune para wali ning makam ya dodol kathok payu sego payu ning muriane lojek Pak. Payu sae parijoto ae payu uwi gembili payu lho ganyong garut payu kabeh. Sampai entutmu iso betul ning kono. Lho artinya apa roda ekonomi yang diputar berapa mangkano wingi ono corona rong tahun raziaro bis pariwisata bangkrut. Ayo, sampai neng goni karuseri akeh sih nggak dicukuk. Lu yang kayak gini pakai anu, ini akhirnya roda ekonomi berputar. Apa yang dibayangkan oleh negara bergeraknya sektor informal yang baik karena tidak ada investasi tanpa lapangan kerja. Tapi Indonesia tanpa lapangan kerja orang bisa menggerakkan sektor informal karena pasar digerakkan oleh para ulama dalam satu tahun triliunan menggerakkan roda ekonomi mulutan ini pirang triliun saya Indonesia zaman putar. Nah itu ditanggung karo bupati gak bangkrut bupatine. Berapa triliun itu ya hitungan nih pengajian ngene iki 50 juta itu loh entek itu rung sangune kiai ini. Lengaran ini hitungan ini. Nah ini tapi ini kerukunan terjaga. Neng jero makam. La urung rampung sabis sebelah itu kok. Salalo ala mau kamat. Orang ini ribut gentenan nuni ora. Sebelah ibadallah rijalallah ghizuna ajalillah kunu au lalalillah asanallah bifadlin. Ngono yo rarik gentenan ribu ora pojokan teko meneh ila kadratin nabil mustofa mukammatin ngono yo ora sing fasih mbah ngono yo ora pojok kono meneh teko awiti ingsun ana teko cah siji ora nggawa rombongan jaketan mlithi tolah wah iki paling cupet Allah terdua dari jaketnya dibuka rombongan saking gundang manis wetan ditengok teng bis ngono ya lu apa tuh mana lu lek ae itu akhirnya wong kene ziarah teng Surabaya wong Surabaya ziarah Kudus wong Kudus ziarah Bangkalan ziarah Jombang ziarah Cirebon setiap tanah yang diziarahi adalah tanah-tanah di mana gurunya dan disemayamkan di situ setiap tanah yang diziarahi di situ gurunya disemayamkan pasti akan terbangun rasa cinta terhadap tanah-tanah itu itulah cikal bakal cinta pada tanah air mulane ra ono teroris iku seneng ziarah ra ono sing dibedeni. Yang ngebom Surabaya blung ora wedi nek santri, ngebom Surabaya wedi kali Sunan Ampel, ngebom Kudus wedi Sunanku, Kudus le itu lho cikal bakal hubul waton minal iman. Lah. Terus kiai niku ya pinter, soalnya wong nek wis ngomong agama niku menangan, soalnya atas nama Gusti Allah. Wis menangan, mulane kiai niku didom loro. Kiai sekti kali kiai kurang sekti. Nek kaya kula ini kiai ra sekti. Mulane dijarno mawon. Soal iso diinterupsi Gus wis bengi leren, ngono ya leren kula. Tapi ono kiai paling sekti sapa? Kiai nek wis khotbah Jumat. Iku paling sekti, ora ono wong wani. Sapa sing arep nginterupsi khotib pira ana? Mbok tuwek kutu ora ono tip pun ora ene lho. Kiai paling sekti. Mulane kiai sing sekti niki supaya ora ngawur. Nek munggah mimbar cekeli tongkat kali maca tek. Supaya nopo, supaya ora ngawur. Ngene teke iki ucul, sebul ki pasa, angin cekeli pawon itakullah. Tongkate ora dicekeli ucul glundung. Mangkane wong nek cekelan tongkat maca tek khutbah niku santun itakullah. Begitu tongkate jarine bid'ah tanpa tongkat tanpa tek, tangane mulai ngene-ngene. Saudara Jokowi ya mulai ngono iku mlano. Sing kocel-kocel sampean delok lak masjid e gak ono tongkate, sampean delok ngono lho ngono. Iki ono tongkate. Gak ono tongkate mulih aku. Lah itu lah. Jadi ada mekanisme namanya apa? Namanya social engineering. Ono. Oh, gak perlu sampean tak critani ngene. Terlalu ndeso sampean. Lho,
itu terjadi. Makanya akhirnya mekanisme negara, mekanisme umat berjalan bareng, dan itu di bawah naungan Nahdlatul Ulama. Jojo kaget, sistem silaturahmi yang dibangun oleh NU memungkinkan untuk terjadinya kekuatan besar berputar, saling mendukung, saling menjaga. Hasilnya apa? Loh iki lho. Hasilnya apa? Islam ditinggal Rasulullah, dipindah ke Eropa macet. Dipindah ke Eropa macet, ke Arab apa ke Afrika macet, ke Amerika yo ora mlaku, ke Cina yo macet, ke Rusia macet, tapi yang dipindah ke Indonesia tumbuh subur berubah menjadi kekuatan muslim terbesar dunia hari ini ada di Indonesia. Sing paling akeh Indonesia, wong salat paling akeh Indonesia. Wong sembahyang paling akeh Indonesia, masjid paling akeh Indonesia. Loh, ayo wong haji paling akeh Indonesia. Organisasi Islam terbesar dunia dan Indonesia adalah Nahdlatul Ulama. Ayo ngono tok, Dul. Lah itu makanya Nahdlatul Ulama kuat karena teknologi NU ya wis teknologi Isra Mi'raj. Isra Mi'raj kan masa depan. Waktu Kanjeng Nabi munggah kan disuduhno peta dunia ke depan kayak apa gambarnya. Dan itu semua ditulis karo Allah teng Lauhil Mahfudz. Itu kan harddisk terbesar di langit sana, cloud kuwi carane ngono. Itu cloud iku, catatan dunia dan seisinya sampai godhong tiba wae ana catetane, sampean uripe pirang tahun catet teng mriku. Diregister teng mriku. Lah saiki teknologi kan teknologi satelit. Sama persis kita menggunakan handphone pakai kartu yang dihubungkan dengan satelit diregister. Sampean nganggo data ya konangan, sampean nganggo apa ya konangan. Ngono ya tetep dicatat, bayar pulsa. Sampean iso kirim gambar, iso kirim apa. Tapi nek ra istra duwe, sing penting duwe kuota. Nek gak duwe, ya golek wifi gratisan. Nang warung.co.id. Lain oh diajari ket biyen sampean nek kirim donga, kirim Fatihah, kirim Quran kok ra duwe wifi. Yo golek wifi gratisan. Carane piye? Tawassul ila hadratin nabiyil mustofa wa ila jamil tawwa niku terus ila jamil muslimin wa jamil akhiyam. Ana kusul la ruhi Pak Dewa Dul al Fatihah bet ngono. Yo share it ya kebagian kabeh. Lan dhewe mendina wa ila jamil muslimin wal muslimat wal mukminin wal al ahya'i minhum wal amwat. Niku ngoten niku ya tutuk wong anggo wifi ne nabi ila hadratin nabi ilmus apa jenenge tawas. So wong gak perlu donga kok iso didom ra iso. Halo jamane donga bal-balan wae iso dibagi. Lho sampean kan ra perlu ning Qatar, wong siji tok nyuting dibagi sak donya lewat satelit jenenge siaran langsung bagiane padha jame padha. Mula nek ana wong ra percaya donga iso didom, wong iku gak duwe TV. Lho, sampeyan iki kok gondrong ngono ta? Ya Allah, aja dicukur, aja dicukur. Ku kancanan aku. Heeh, ku kancanan aku. Sekake kancane sampeyan gak kok gak gondrong sing go tetok ning to. Nah, nggih, lho niku lho. Lha niku makanya ini teknologi masa depan. Dadi masa depan kita udah dijelaskan nyawane awak dhewe diregister. Nggih. Apa alas tu rabbikum qalu bala syahidna terus dikai paketan nyawane semene urip paketan entek ya kik ngono la yastakhiruna saat wa la yastak timun ra maju ora mun mundur lho ngono begitu wayar dipateni malaikat ya di GPS ngono tok ngono kik mlano iki ngoten iki dunyo hari ini teknologi itulah bila kita panjenengan setyo alhamdulillah ngoten lho. Lah ini sampean gak ngrungokno, gak ero koyo ngene-ngene iki donya ngene iki. Lah mlane masih tengah-tengah wingi tenono. Iki kiai internasional kan. Apa no gak tak sumbungi wong gondang manis iki. Wong gondang manis iki wong panjenengan wong sumbung. Lah wong arepmu gondang legi wae gak gelem nek gak gondang manis. Cek gak podo tanggone. Nek asline kan gondang legi to iki. Tapi ben gak podo gondang manis. Padahal kau nasi manis, cawang gitu mau kau nasi manis balas ini nanti tiba isi manis-manis di rumah cid. Iya masya Allah gini loh, amma ba'du nengi muka timah ngaji kayak rampung nih. Gue tereng mulai.
Lha niki jareng mulai kula gek gek muka dimah. Lha kan kula gek sampe. Wong Isra Mikraj kok yamin sampe lho. Gawes sesuk meneh tak terusno. Amin. Eh, zaman di masjid niki masjid anyar ta niki. Pun tanggung. Oh wis mulai ya wis. Miftahud Dzakirin. Tak kira Miftahud Din. Anae, wong Malang lho sampean kok sik ero ae ngono. Sik urip ta wonge. Nggih, mun sampean sing kok barokah. Amin, amin. Ya, muga-muga manfaat Al-Fatihah. Qulin amin bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin hamdan na'iman wa syakirin ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li wajhikal karim wa 'azimi sultanaka allahumma iftah 'alaina fathal 'arifin bi madika wa salana rahmatak wa dhikr wa rahmatika bi ridhika ya allah bismillahirrahmanirrahim ya allah abi haqq rabbana iskan dhu dhurriyyati bi wadin ghayri dhi jarb dhikal muharram rabbana li yuqimu salata fajal 'abdan min nasi dawira min nasi rabbana shukurun ijal awladana dhurriyyatan dhalamin min alkhair al isar al ibadun muslimin khayma firman li abaina ummatina masyayikh masyayikhina wa jadul ilma syayikh gundang manis ya allah temanis wetan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sudah enak, bro.